kowe iki ala ele dadi bathok bolu isi madu. Aja kok perkara rupa kowe minder ki aja mergo paringe Gusti Allah ki pancen kanan kaya ngono iku rak diwenehi pikiran emas. Nggih, dadi otakmu iki otak emas pranata cara iso. Ya ta. Dukun golek dina iso. Ngrebah apik, lira swara apik, apa-apa gending kuwi iso. Alhamdulillah. Bejo lho uripmu iki. Nadyan lambimu wis ketara nyatum ngono ning kowe brungosmu kok cukur to. Dalem Brungose cukuren ngono kok. nggih, Rada macak sing apik ngono. jane nggih pun kula pek nyatane ya ngene satu kali. Iya dong. Dadi kira tasakuran sambungi karo kaki mini temanten weling apa? Nek kira-kira Mas Budi disuwuni wujude sesorah utawa penemu babagan temanten. Nuwun sewu Mas. Nek kula tumrap napa niku memberi suatu pendapat yang bagus untuk panjenenganipun Bapak Mujianto sakeluarga. Iya. Mula panjenenganipun menika rak dalu menika rak mantu Mas. Iya. Mantu niku mawon hurufe MANTU. Lha niku muku teges. Ngono ya. Ana Nggih. tegese le. Nggih no. M niku tegese manunggalake. M niku manunggalake, A niku anak, N niku nuhoni, T niku tuntunan, U niku urip. Dadi manunggalake anak netepi tuntunaning urip utawi tuntunaning umat. Dadi perkara wong nembang sajian ning panggung kuwi ora mung cukup tembang tok ning ilmu iki penting ya. Nggih kedangaken lho Mas. Iya. Iki nek butane tandingmu iki upama kok Candra iki cara wayang ngono apa? Niki cara wayang niku Dewi napa niku Dewi napa selingkuhane Arjuna niku sinten? Kok selingkuhan. Garwane Prabu Duryudana niku sinten? Banowati. Ah nggih Dewi Banowati kok selingkuh. Sayange pikiranmu gampang mandeg. Nggih mboten. Mboten ngaten. Niki wanita sing sulis ing warni Mas. Kula Cara Dewi Banowati ya lho. nggih kula gambarke Dewi Banowati niku Dewi Banowati. Ah niku wanita sing penuh pesona Mas. Oh, menarik. Nggih pesona niku penuh sorotan nafsu. Jadi wong lanang lek nyawang Mbak Ika niku mesti tertarik. Menjadi sorotan. Nggih. Penuh sorotan nafsu wong nyawang dibayangke medhek ya kono ane. Lah, kowe aja njero Lho, kono ane niku sepak terjangnya di dalam beraktivitas. Iya. Ampun ngaten to asumsinya jangan negatif dulu kok ya. Coba saya tembangno cah loro. Napa? Wes terpendem. Tau nembang wes terpendem? Nggih. Saged. Sing piye, Nduk? Sing piye? Aku wis kondo gitu. Jajak. Dipaske adane lah. Sak pinten Mas adane? Sakmene. Allah jenengan iku mesti lho. Mesti tembanya lah. Aku wis kondo cium mareki jiwaku. Aku wis matur Mas Budi men seneng omongan lantur. Masa ya. Wis tak aturi. Tengah. Kowe ra ngudang calanang to. Nggih. Kowe iki tembang nyeneni karo wong Nah, lanang. nyeneni sing galak. Nyeneni sing galak. Aku cocokane iki mendem. Mudar wong mendem nek. Jenengan kula jotosi mboten napa-napa. Iya. Ini wong mendem. Eh. Wong mendem kok ya. Mboten Ayo. pantes to. Yo, aku Ayo to, pantes ora pantes iki. Aku wis kondo cium mareki jiwaku. kondo? Aku wis matur men seneng omongan lantur. Wis tak aturi yen pun kemarake lali. Banjur nguncuk bir sampean dadine kentir. Ora usah ngombe wis kentir kok ya. ya diaturke kaya ngapa? Nggih.
Joget to Kang. ora tak gagas penting sesuatu ku berat ora tak anggap angger anak bojo bareng aja muni nuturi kaya Mbak Haji ditoke wae yen kelanggar Yo. rak dosa Piye to Mas malah mendem-mendem ae to. Cukup kelakonku pancen bener kandamu mereka mendem kerusak awakku Wis mari kaca-kacani aku wis mari sofer bagi tiga lagi tinggal kancaku leren non duka Ayo, Pak. no kuat mendem wis ora kumat teman orang kumat ya Mas wah mendem kuwi surga dunia dek alah dalam Yo. yang penting mendem iki jadi pakai mendem pakai aku wis kadung cium parani sapa kandha aku wis manggon yen mesen omongan langgar yen muka marake ali surga dunia kuwi ora tak gagas penting sesuatu ku berat ora tak anggap angger anak bojo wareg aja muni nuturi kaya kiai ditoke wae yen klenger rak lara dhewe wong ki rasa kakean kocak mendem toke wae aku kok karo sampeyan saiki kaya ngono yo mendem ning wae Iye. aku rasudi Karepku piye? Ojo jaga atimu wis tak cukupke lakonmu pancene bener kandamu merga mendem rusak awakmu Wis mari kaca-kacani aku tobat dek sofer bagi yen mendhet ditinggal lagi tinggal kancaku leren non duka ora kuat mendem wis ora kuat sampun Romo sembah nuwun Rama nggih sampun